Waranggono kepareng jumeneng setunggal Mbak Yuyun. Sumangga ingkang minulya kadang kula sepuh Pak Ditepes bintang tamu siang menika niki. Pak Ditepes. Monggo, monggo. Terus videone Mas Pur. Radi majeng kedik deh. Saged niki luar biasa. Mak Ditepes jos jan jos gandos. Tepuk tangan dong kagum Mak Ditepes iki. Tepuk tangan. Lah mbakku sing klambine iki, lah Mak Ditepes gedhok kok seneng gitu ya. Nggih, esemane manis to Mak Ditepes. Wah, ngeten iki. Matur guing panuwun. Monggo Mbah Jo, iki pakurmatan paringi sampur nggih. Sesepuh teng mriku monggo. Mbah Jo ngersakaken gendhingipun apa Dijo? Ngersakaken apa gendhingipun? Gonggo Minos Rampat. Ngeten iki. Pak Dijo jan memang Pak Ditepes. Wah, saestu. Mas Sunardi, selamat datang.
Niki wau saking kadang sepuh mriki wonten Mbah Jo, Pak Dejo. Mangke ngersakaken ugi Gonggo Mino kalajengaken serampat. Nggih. Nggih, Pak Dejo niki kang sampun ngagem sampur nggih. Mas Sunardi juragan undang tiket travel. Nggih. Wilujeng rawuh. Pun mangke pun boten ngantos. Nggih. Nggih, Pak Ida. Nyumanggaken saking Pibra saha para mbak-mbak Waranggono.